yo tenanan. Apa ya aku? Macrit lho. Biasa to. Wae ndang lu gonang. Hah? Tapi secara sama nih dulur. Ya tapi kok jeluntek tenan lho. Tapi cacil itu loh nih. Lah wis cilik lho. Tapi tak bayar. Lah iya. Tapi kok aku wedi ya. Ayo. Wes tak wehne kodhok we. Mau aku. Wes aku saya.